ganteng manis lamun kadulu ayo los wae nek karo aku ayo aku arep piyene yo los ganteng manis lamun kadulu maraati gemati marang aku ngesana kangma aku mau gak kon ngadeg lah jenengan iki gara-gara kasih lah jenengan dijak pisan kok kaya anak tiri elo mesti ngono kuwi lho mesti limbuan mau wis sak lose lho masa mak dudu aku mengwidodari coba nek kurang los benjang injing kula ladeni tenane lho Mas Petro kula pur sikil kiwa jenengan samane bayangno sapa to lah bayangno sapa pripun to mboten lah aku yang bayangno sampean bayangno sapa lah bertepuk sebelah tangan ngene iki lah ngono ya nek lho kaya keplok Victor gak teko lho mboten lho nek wonten acara benjing nderekke lho kula sampean melu aku mboten mesti nderekaken tindak yo dibarno sik to lagi melu aku njok kaki muka kawruhana den wakodo ing jaman tali geni kahanan horegu murah kontrangkan tring projanmo udan tangis banjir getih sarapan wong sinuparku bardahono sinumetaline geni saeng panandang saged ngenget panas makandar-kandar kahanane yo kahanan geni baya geni kuasane yo geni itune geni
gliak-gliak waton kecandak sareh-sareh waton pikoleh. Wis ora krasa wis jam yah mene. Nyambut gawe ki linambaran ati sing seneng ya ta. Kuwi ndak krasa. Kang Gareng siap, Truk. Dik Bagong nyapa celuk-celuk. Masih dalam rangkaian bersih desa ingkang mapan wonten ing desa Ngadipira. Lurahe Bu Karsupin luar biasa. Piyayi sing sembodo ngaturake panuwun. Awake dhewe wis ditimbali sak kanca. Ya klungsu-klungsu melu udu isih akeh kekurangane tinimbang keluyane. Ingkang baku ya to Mas Gareng Dik Bagong. Piye Mas? Sing baku awake dhewe sowan ana ing Ngadipira sak kanca kene iki njembarke srawung nambah relasi. Ayo. Lah, ngeraketake sapa keting paseduluran talining silaturahmi kaya dawuh Kanjeng Nabi. Sapa sing seneng nyambung tali silaturahmi bakal dijembarke rezekine, didawake umure. Ngono terus. Uga matur nuwun karo sedaya panitia ya Mas. Yang pasti juga begitu. Sing wis buat repot kanggo mensukseskan ikut andil ana ing acara pagelaran pada malam hari ini sing tidak bisa disebutkan satu persatu, Truk. Ayo. Uga mengeti Agustusan. Luar biasa. Dasare wong Ngadipira iki hebat luar biasa yen antusiase karo kabudayan, ya ta? Bersih desa kuwi dudu syariating agama, ning kuwi tradisi turun temurun. Ngono. Yen ning Islam ning agama ki hukume tradisi piye, Truk? Waton ora tabrakan karo hukume agama, monggo sah-sah wae. Apa meneh wayang kuwi mbiyen kinarya media ya toh, sebagai sarana media kanggo njeng Sunan Kalijaga anggone nyiarake utawa nyebarake agama Islam ana ing Nuswantara ngono. Biyen ndak iso Kang Gareng nganggo dakwah sing model saiki ning mimbar-mimbar ya. Ning nganggo budaya ngono. Budayane wayang nganggo gamelan, nganggo tembang-tembang Jawa. Iki satemah biyen cara biyen menungso saya tertarik manjing marang agama Islam maca 2 kalimah syahadat. Ngono mergo iki yen ditarik benang merah. Wayang mono filosofine ya akeh banget. Ya ta? Ceritane ki wayang ki sewengi muput ki amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf kabecikan nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Sing bener bakal jejer, sing salah bakal seleh. Suradira Jaya Ningrat lebur dening Pangastuti. Ngono. Luar biasa. Aku wit sore ngrungokne swarane Wiraswara terus. Ayo. Pak Purnomo. Ayo. Sing marai bagus ki brengose lho Mas. Kaya peton. Disapa terus. Wilujeng enjing Pak Pur. Nggih, wilujeng dalu Mas Bagong alias Wilujeng Enjing. Wah, Wilujeng Enjing. Niki pun mes setengah 3 ya ta. Nggih, sing penting gliak-gliak waton kecandak lah. Penting karemenane masyarakat ura-urane kecekel ning ya lakone ya ditutuk-tutuke. Niki bersih desa niki badhe ngaturaken napa panjenengan Pak Pur, monggo kanggo apresiasi panjenengan dhateng warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Ngadipira. Nggih niki wau wonten orek-orekane panjenengan cobi dandang gulane kula ungelne. Dandang gula. Nggih. Pelok nggih niki. Nggih. Monggo Pak Pur karo leren karo kanca-kanca penabuh. Nggih.
hang leluri mreh tansah lestari ang leluri mreh tansah lestari ya. Adat kuno nenggih bersih desa lo mati hingga mangke wujute suka syukur mugi konjo ngarsaning Gusti wujude suka-suka ning batine syukur. Dadi ketoke seneng-seneng ning batine lelekan tirakatan. Ajeng Pak Pur. Kang minangka pangayoman. Ngarep pangayoman. Mring titah darum hang ganjar sandang lan pangan katentreman bagya mulya lair batin wajib sinembah matur nuwun. Wis katur dandang kula pelek 6. Sing mbok dhisikne sapa, Truk? Mbak Mary. Biasanya Mbak Mary wis didhisik ning goro-goro terus goro-gorone orang rampunge mulih. Dadi tak dhisikne sik. Ngono teh. Dalang perang ra wis-wis nganti setengah 3. Mayang go jak-jakan kaya ngono ki. Mau tak dhisikne ngono lho. Wis pokok sing pelok 6, Mbak, monggo kersa. Anu sugeng enjing Mas Bagong, Mas Gareng, enjing Mbak Mary. Ya, Mbak Mary iki jan kaya bulurah kok ya. Alhamdulillah kula nggih teng omah mriku nggih bulurah. Mboten terus sing statuse wau benere sing klambi putih. Oh nggih. Salah ya. Pasuryanku kok ora dipajang. Oh, sing membuat sini kok. Nggih, nggih, nggih. Niki tembangipun menapa? Monggo sing pelok 6 pasrah borong panjenengan Mbak Mary. Aku ngenteni tekamu kaya ngentenimu dening wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu
kuning. Yo. Ah. Yo. Nah. Yuk. Kledang kae teko pranyata janjine datang citra gelang ngalit welat misa saupama aja lali kalih kula. Aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumimpen jroning kalbu duh kusuma pepujanku tak jaluk citra janji duh kang masih rawang murah ati amang sira dadi ati rino wengi aku tansah angen Dintek nih mas. Mbak. Samane bayangno sapa to? Lah, bayangno sapa pripun to mboten. Lah aku yang bayangno sampean bayangno sapa? Lah bertepuk mboten. sebelah tangan ngene iki. Yalah, alah ngono ya nek lho. Kaya keploke Victor gak teko. Ngono ya nek lho. Nalikane nyuwun sewu. Inji. Bojo iki kumpul karo bojone ngono kuwi malah sing dibayangne rendak bojone ya. Lah jenengan nate dicurhati sinten kok Mboten ngono ya nek lho. Ngono kuwi napa niku pengalamane tiyang-tiyang niku. Oh, kula kinten nak pengalamane Mboten. Pak Pur Slundu. Aku to. Ki mau kalih Bu Parsinem ya ketap-ketip ngono. Ketap-ketip piye wong klinipen jere. Waka. Wes. Kledang kae
Tapi kula niku nek ngejak jenengan niku beban lho kula niku. Lah kok saged? Estu bebane niku wah aku kudu golek son sing apik. kok ngoten? Lho kang garwa jago perkara. Lah kok gak tau dijak. Maestro perkara son. Nek jago nyapo ngejak son liyane. Lho kan mesti kan Mboten kula niku sembarang. Pokoke anggere mike akeh nah aku seneng. Iya. Mulane nek Victor Kayak Mas Imam iki lho mike iso ngepangi to Mas. Tapi nek sing ngenong niku sing Pak Sipan niku seneng sing son sing mamane tak terus saged muni dawa. Tua. Oh, ngoten. Sing ada anu. Ting ting tuwing. Pak Sipan kok tok ganteng kok kene. Ya. Kayak putih ngono. Oh, pucet to, tak kira. Matur nuwun lho Mbak Mary. Nggih sami-sami. Lagi matur sembah nuwun. Ngene iki batine Mbak Mary gawe aku wis bar. Mboten, mengke kula tunggone sampai jam 6. Lho mboten lho nek wonten acara benjing nderekke lho kula. Sama melu aku. Lho mboten mesti nderekaken tindak. Yo dibarno sik to lagi melu aku. Ah, iki sinden-sinden Asta Brata iki mung nganggur tenan iki mau. Ya tampil nonton wayang kok gelungan. Heeh. Mbak Pesek. Heeh. Gamelane kuno ya. Kuno. Jumeneng Mbak Pesek supaya otot-otot di kaki mengalir. Otot maksudnya aliran darahnya. Aku mau gak kon ngadeg. Lah jenengan iki gara-gara kasih. Lah jenengan dijak pisan kok kaya anak tiri. Elo mesti ngono kuwi lho. Mesti limbuan mau wis sak lose lho. Masa mak dudu aku mengwidodari. Ah, coba. Nek kurang los benjang injing kula ladeni. Ah, tenane lho Mas Petro. Kula pur sikil kiwa jenengan. Mbak Pesek jumeneng. Wah, luar biasa. Lagi jumeneng. Wah, wilujeng enjing Mbak Sri Wahyuni. Sugeng enjing Mas. Luar biasa. Kini ya sak letingku, sak angkatanku niki. Kakek ning ndi Mbak Yu? Wonten Boyolali, Mas. Waduh men to. Nggih no. Aku ning Tulungagung wis cuwapek kok. Tebih jenengan. Mosok ning Boyolali. Nggih. Luar biasa. Semester minggah semester 7. Ya saiki nembang. Niki sing izin Dik Sinta niki izin. Mergi lagi masuk UNESA. Kok nesu to Mbak Mary? Oke. Jejerono to Dik Victor. Iki Dik Sinta izin karo Mas Wafa. Dilalah kersane ngalah iki sing beduk sakniki niku Mas Didik niku selalu membantu aku pas kahanan kepepet. Jadi aku karo Mas Didik kaya utang getih ngono lho. Iki lho. Lho niku lho seksine sing bunang niku nggih bantu kula ujian pembawaan. Ujian pembawaan niku Mas Didik niku mboten bantu kula jane. Lewatian sing ngendang sanes ngaten. Lewatian ping 3 ping 4 ngaten. Lah kok pas hari denge sing ngendang kebanan. Meledos bane. Aku matane aku. Nah ya. Nah, terus Mas Didik tak telepon. Aku arep mapan turu bar nyapa. Mas aku njaluk bantuanmu aku. Ujian. Wong gugah turu nggo bantu ujian tenan to. Selamat. Mate. Kabor lho Dekan. Oh, piye? Gendenge kabor. Kabor munggahe sekar lesah. Wah. Ujian pembawaan. Ya nembang, Mbak.
Mong libuane duang tok lho. Mas aku. Kok kurang itu, Mas? Lah iya, sing gara-gara ki raga-raga rasa. Wis monggo merdeka mawon Mbak Sri. Latiri nonce, Mas. Wah, iki. Melatih rinonce langgam, wah. Pelok enung, Mas. Gendere muni. Mbah sabun gambange muni. Oh, anu jembeng isi ter. Nggih. Kecing. Ayo melatih rinonce katur para netizen ingkang wonten YouTube ingkang tasih mantau mbuh ki pira penontone siang. Langsung mawon nggih, Mas. Langsung ndak apa-apa. Brandut tempat aku dak. Mangga. Lakae wis mrene nyangking kembang malatiri nonce tondo yakti KPK saguhane nuli masrahake tak tompo lidi kalung ngake saya tresna tak sawangka luar biasa. Terus iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumanding pangajabku
iso menghayati kaya ngono kuwi. Dasare ya Mbak Sri Wahyuni iki akhir-akhir iki status WA-ne iki berbunga-bunga kok. Mboten Mas. Kok iso mboten lho aku delok lho. Jane ndelok statuse kanca-kanca aku jane yo pengen lho. Ning Karo Mbak Mary. kok iso gak resiko ning lho. Ndak anu no kok. Kok iso gak resiko niku napa? Gak resiko napa? Gak resiko napa kecar teng udel. Wah lanjut. Yo. Wong edan, wong edan. Iki pasanganku mawar kuning kang kudu sumanding nuwun. Luar biasa. Jadi Mbak Sri niki kuliah nggih sregep. Nggih. Nggih sregep. Nggih. Heeh. Sami kalian kula. Nek mboten pitados niku sampeyan takonke kalih Mas Hirman niku sing biyen sakos kalih kula niku. Nggih ta. Angger sandal niku pun kula lebetne jero. Sandal pun kula lebetne jero kamar niku kula niku sinau ngoten. Iya, luar biasa. Yo Mbak Niken, ayo jumeneng spoti yo ben ketok regeng. Ayo. Spoti jumeneng. Luar biasa. Ngaten mawon, singkat padat. Wis jan kaya wis ki gara-gara Mbak Mary mangan jeruk. Kan aja kan cerite. Wilu jengenjing Dik Niken. Sedang enjing Mas Dalam. Masih belum ngantuk toh? Alhamdulillah derek. Besok pagi ada PY enggak? Besok pagi sekolah. Oh, sekolah ding lali aku iya ding. Dalu ada PY? Benjing. Mboten. Oh, mboten. Dalu wonten. Teng Campur Sari teng kene Pleman. Kediri. Wah, ya wis sakniki iki permintaan. Ya niki gemati kudu metu iki. Wis digarap Pak Markaban ya Ramadan niku terus udah Niki ciptaane sinten? Sing Bonang. Nah, Mas Firman niku. Wasis kok niku hebat luar biasa. Pun siap Pak Markaban. Iki sing nonton wis seragam lho malah sing nonton. Seragam abang karo ijo. Heeh. Niki jenengan sengaja bengek-bengekne ngoten apa pripun? Piye to? Piye? Lah mau yo acarane pada tenan lho. Lho mboten, kudune iki ciptaane dhewe iki malah ditampilke awal. Mau ngladeni Bu Lurah, ngladeni. Ya bal Bu Lurah to. Ibu PKK pekekek. To. Streaming lah Mas. Nggih, luar biasa. Kakak pekekek. Ibu PKK luar biasa, manut-manut. Yo, monggo Pak. Segur kene tok.
Esuk nek longgar karo digoleki gamelane. Eling nalika terus liramu aku sumo ayu pujaan atiku alah anteng manis lamun kadulu meraati gemati marang aku Kang Mas uga ngimbangi lambaranku salahnya punya kaldo suci sarata tulus sing janji endah rinakin sajroning ati jane tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki kemati mring padeka Mas ojo jane janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal taruti hati iki mring Kang Mas sawiji asik Mas Akbar Syahalam. Ayo. Ayo, los wae nek karo aku. Ayo. Aku arep piyene. Yo, los. Eling nalika waros liramu kusuma ayu pujaan atiku anteng manis lamun katulu meraati gemati marang aku Kang Mas uga ngimbangi lambaranku katrasnane suci sarata uga janji endah rinakin sajroning ati jane tresno nadyan saiki pancen wis beda iya Kang Mas bakal tak jaga hati iki gemati mring padeka Mas ojo jane janji aku ora bakal bisa lali iya Kang Mas bakal taruti hati iki mring Kang Mas sawiji
apa? Dagelno. Wah. Satu lagu lagi. Satu lagu lagi menapa Dik Niken? Duet nehno. Apa ki duet sing karo gamelan ngono lho. Oh, mbek gamelan. Apa ya? Apa request dari anak-anak? Bayu. Oh, nganu Mas. Apa? Mister Mendem. Ayo wis ya. Oh, nganu Mas, cokro kembang. Aja Mister Mendem. Iki ndak genah iki. Mbak Markaban. Rong anu, heeh. Hah? Sik nguyuh kabeh. Ya wis nggih saeneke ae. Saeneke Mister Mendem. Hah? Oh, kendangnya mriki mawon nggih. Mister Mendem. Kon ngendangi ki lho, Victor ki lho. Iki pelecehan. Monggo. Yo. Astabrata. Oke. Wes ora kumat. Asik. Piye, Mbak? Astabrata. Mas Akbar Syahala. Adek Niken Salindri. Siap Mas. Ada Pak Kolil, Pak Barot. Yen wis mari kanca-kanca dipamiti, sokar bagi mandam dadi tinggal lagi. Selamat tinggal kancaku leren nontugal. Tongakno kuat mendemku wis ora kumat. Wah, Terima kasih Mas. terima kasih. Niku kula sampun anu niki napa niku Mendem Mas. Mbah Saban niku pun ngaten kula iki wis jam 3 ngono lho maksudnya ngelingne mesti ngelingne kok dak nek wis jam 3 mesti ngelingke ngono heeh. Makasih ya Dek Niken, selamat berjumpa lagi di lain waktu. Heeh. Lho iki jam 3 punjul pirang menit iki ya. Yo Wahyu Mustika Jati ditutukne slendro yo. Angin
pun sedih ing penggalih Ndara. Kula ngertos ingkang Ndara penggalih mesti murcanipun Raden Ayu Bratajaya nggih Raden Ayu lara ireng teng garwa. Jenengan pitados mawon kaliyan ingkang murba jagat. Murcanipun Dewi Bratajaya nggih lara ireng mesti ngupadi margi ingkang rahayu kinarya katentreman kang sarta karahayoning para bebrayan agung. Mang pitados niki mengki timbuling Dewi Bratajaya timbuling kang garwa pedhut ingkang anglimputi Praja Ngamarta mesti badhe sumilak den. Mongko gandhening tumu salami mong hawasiling iling lukitaning alam padang tetrawangan kaya lumaku ing wanci panglong kepapak ing ngobor sewu kakang. Kados pundi Ndara? Kaya siniraming tirta suci Maradiyake senadyan wis padhang atiku kaya ana trontong-trontong pepadhang marang jagating Janaka. Derekno aku mlaku ngener ngulon mbok menawa ana pepadhang kang bakal mapak lelakon iki Kakang. Monggo kula dherekaken, Gus. Merahina semubangi mangaruna kadinetrane nganggo rapuk sataning kukila ringkane goro saketer kene donganing kung lerwu sing pinipanca mapan ing astana Gada Madana Risang Bratajaya tetugur aning kono. Gra sedakep salungku tunggal Putri Madukara Raden Ayu Bratajaya ya Dewi Sembadra nutupi babahan Nawasanga ngeningaken panca indriya panca lima indriya pengangen-angen amberat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidikara mandeng pucuking grana anut marang yaning kekayun kayung yo nang ngayati hayaning parutama kaya mati sajroning urip sajroning pati lip layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jatine Risang lara ireng wis manunggal kalawan Gustine sedyaning kayun arsa nggayuh kanugrahan murih katentremaning para bebrayan agung katarima pamintane praptaning jauting sithik pangudal-udal Bathara Narada njogaraken kang nedheng semedi